Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah niki mlebet bulan Syawal. Jenengan nembing rayakan hari raya Idul Fitri. Jenengan wastani Pak. Ing dinten hari raya Idul Fitri niki enten makhluk Gusti Allah sing rupa iblis. Rupa iblis niku ratune sing jeneng Azazil. Malam takbir Azazil niki nangis bengok banter. Tiba-tiba nangis bengok banter nangis mergo napa? Riwayate ngeten. In iblis alaihi la'natullah. Yasbahu fi kulli aib wa yastami'u ahluhu anda. Iblis niku nangis bengok banter. Lajeng dipun taklir kalih bawah-bawahipun. Ada enten napa? Raja kula. Jenengan kok emosi, marah, nangis, bengok-bengok. Ngertenono he anak buahku. La syai'a walakinna Allah qad ghafara li ahdihil ummah fi hadzal yaum. Ing dina iki, dina Idul Fitri iki, tanggal si Syawal iki, aku rumangsa gagal. Gagale piye? Aku wis nggodho anak turune Nabi Adam sak taun iki, tapi setahun iki Idul Fitri iki Gusti ora ngapura sedaya dosa-dosane anak turune Mbah Nabi Adam, khususnya umat Kanjeng Nabi Allah Muhammad. Pun dadi ciri khas nek Idul Fitri meski sunahe Kanjeng Nabi mesti njalakno silaturahmi padha njaluk ngapura-ngapura. Lah niku setan iku njek mergo dosa di ngapura karo Gusti Allah. Rumangsa gagal, rumangsa getun. Apa sejarah Pak nggih? Wis silaturahmi sak swarga nggih. Niku jenengan gawe ning repot-repot ana ratune iblis. Berarti jenengan merdeka. Secara mboten langsung ngalahno rajane iblis. Nek pun ngoten iku terus dangu merintahno ning anak buah si Azazil niki. Perintah pripun? Wa alaikum antas iluhum billadati wasyahwati wa tusbibil khamri hatta yabghudukumullah. Lah niki Pak bahayane. Jenengan tanggal 1 niki pun njaluk padha ngapura ning sanak keluarga dosa hak Adam, hak dominasi di ngapura Gusti Allah. Nalika poso hablum minallah dosa jenengan Gusti Allah di ngapura. Tanggal 1 dosa jenengan padha sebangsane semak padha ketemu di ngapura dosa jenengan dilebur mboten gadah dosa. Mulai tanggal kalih niki setan raja iblis merintah nak buahe. Dikongkon apa? Bila dati wasyahwati. Godho neh anak turune Mbah Nabi Adam. Digodho kanthi syahwat, kanthi nafsu donya. Nek wis syahwat nafsu donya ben lali karo ibadah ae. Siji, sing nomor kali diperintah malih watus bil khamri. Kudunen karo minum-minuman keras neh. Nek nafsu syahwate lali ibadah berarti gak duwe ganjaran ibadah. Iki khamri berarti ben gak diterima amal ibadah. Pak, jenengan iku lamun ngombe khamr minuman keras sing mabukkan sak tetes mbok mabuk mbok ora minuman keras, amal ibadah panjenengan 40 hari tidak diterima oleh Allah. Lah niki godhone iblis ngoten perintah anak buah ben ngombe minuman keras. Nek ngoten iku kata ya bugudumullah ben kena murkane Gusti Allah. Allah ben berhasil nek kawet karepe ratu iblis. Ya, paham Pak nggih? Lah niki mulai tanggal kalih sak teruse niki tolong siji digojo sahwate nafsune bab donya ben gak lali ibadah marang Gusti Allah. Gusti Allah. Si nomor kali dijogo ojo nganti minum-minuman ke Allahumma sholli ala Muhammad. Kali ini kita coba Pak nggih. Tetep ngalami ibadah. Beda nek murkane. Lah terkadang niku hari
Lah terkadang niku hari raya Idul Fitri dikotori nuwun sewu. Acarane halal bihalal. Nggih Pak nggih. Tujuane baik halal bihalal silaturahmi sanak keluargane. Lah sing ndadekno cacat secara syarah niku napa ngumbar nafsu nggo nyewa tukang elektron sing pakaiane penyanyine roke tipis lan cekak. Wong lanang nek masing nek timbul nafsu mboten, Pak. Nggih. Ya normal berarti. Lah niku termasuk nek jenengan pun suatu halal bihalal wis bener apik kok enek ngundang elektron penyanyine pakaian serono niku raja iblis seneng. Berarti jenengan pun ngotori hari raya Idul Fitri. Tanggal 1 ya pun bersih suci nyambut gadah dosa, tapi hatra hal-hal jenengan kotori malih. Pripun niki? Apa gak oleh nanggap dangdutan oleh? Niku kesenian tapi diusahakan pakaiane sing apik. Penyanyi ini pakaian muslimah hatra halal. Ojo pakaian sing serono sing. Allahumma sholli ala Muhammad. Hampak nggih. Niku tipu dayane setan iblis nggodho anak turun Mbah Nabi Adam. Mun asane acara itu mesti ana acara khamre biasanya. Ya niku rusak malah. Nggih Pak nggih. Lah niku dijogo saestu. Acarane apik teng ditunggangi karo tanggal 1 wis bersih. Resik ya kok acara halal bihalal malah ditibulane wis rusak kotorne hatine. Lah sing dosa sapa? Ya penyelenggarane kabeh. Sing duwe hajat panitiane sak tenggane sak sing rawuh. Mergo nek kemungkaran nek kemaksiatan dilakoni ya didelok. Ayo piye? Angkap elektron mboten medal, Pak. Lha stop. Oke, tanggap. Oh, Mas kula ngeten lho, Pak. Oleh nanggah elektron ndangdutan oleh dipesennya ning divisi pakane penyanyi nih sing soleha, sing jilbaban ngono ra apa-apa semua. Dan nyanyi nak lagu mboten napa-napa ning busana muslimah. Ben sing duwe gawe sehat, sing duwe panitiane ora dosa. Sing di omah ben gak dosa. Acarane yo berkah. Ngoten lho, kula ngoten. Acarane apik halal bihalal, saling memaafkan tapi enek kemaksiatan ing jero. Lah niku nimbulna murka nek Gusti Allah. Sing salah sing rugi sapa ya menungsane malih. Raja iblis gembira riyang malih. Ngoten lho, Pak. Nuwun sewu nggih rada anu niki. Lah iki. Nuwun sewu rada pedes nih tapi nggih kula utarake soalnya kula ningali ngoten waduh nek mboten kulir nggih pripun iki. Nek nangkap elektron berarti pakaiannya penyanyi ini sing sing sae ngoten maksud sing ora nyolok motor. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh ngaji halal bihalal pun sekedhik mawon muga-muga tegune manfaat. Amin. Kula jadi ngaji kitab kami niki. Bapak nggih, intine ojo dikotori hatine. Wis bersih dikotori. Bismillahirrahmanirrahim lanjut ke